Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang membahas nih sepatu untuk inches manda bocor motor sama culut apa wae Pak? Wah kayak kawat Pak yo. Anginnya banter deh. Pantal? Posisi ndek mbaon alas. Kita ini saya bantu besi gulis Pak yo nembele. Nembele gulis. Coba bisa lihat. Lihat. Bisa. Nembele mari lagi. Jalanan de salin. Bisa padu karo klambi. Sio ada sio ada stole. Wah, pas itu. Itu pas itu. Ada di. Klambi Chelsea apa lagi? Oh, pas memang itu dan itu jalanan. Jadi sepatu sama bajunya dulu. Ini baju apa yo? Warnanya apa hilang macam apa lagi? Ramai sekali. Dakon. Duh, beli sepatu. Ya. Oleh. Sesan jajan apa? Ayo nganter kakak saya, ayo. Endi? Sing apa nduk sepatune? Model iki nih, enggak koyo nek guru Lah iki tujuane toko iki yo. Biasanya sampe nyembah koyo nek guru ini gitu. Iki. Endi to ya? Iki lho. Enggak oleh ini. Pipon le. Beh. Kontrak ya? Endi iki? Kan enggak tumbas baju. Kok terkenal lah sama le? Tapi aku pengen buat jajan. Tumbas jajan ya karo anu. Iki lho. Dakonan ki. Makan iki to. Tak maksud nang ya. Golekna ta. Ayo tak sisi teman-teman. Ini. Ini takon. Kayak enak ini. Nang baju apa tulanan? Baju ini. Apa? Sini lain-lain. Nah. Tumbasnya truk apa? Main anu baju, milih baju sih. Saya antar kakak sih anu terus mau. Wih gila. Gila dakon nih. Lah, gitu.
Temu to iki. Heeh. Ya tebas iki ya. Warna apa? Warna apa sampe deh? Warna merah. Barang merah ya merah. Sini sana deh. Iki lho rada gede, iki lho iki. Iki lho. Balik nih to. Ini foto ya. Foto. Baju aja sampean. Ayo. Iya. Tapi aku kan foto. Ini nang sini. Waduh. Cek kono niki sing gede, kurang gede. Heeh. Bakul ndi? Mana ya? Beli ini jilid. Oh, saya naik putih enggak oleh, Nduk. Coba. Gede apa neh, Le? Iki. Golek ya. Ngono. Enak lho, Nduk. Iya. Ayo kita foto. Hmm? Ada apa ya? Masalah diesel ya. Bisa. Oke. Jajal. Batuk gede diting kok karo kasut ya. Geden. Berarti ini 38 geden. 37. 38, Mbak. Modelnya di mana? Kira kayak sini. Enggak pernah nih. Jalanan. Geden? Kasut ora no? Sami ini lho ya. Piro nduk? Kasut ora ya? Ora no iki kasut. Oh, ceblok ora cek pegangane. Penak ah. Kenane kok isih lanang kok ya? Yo piye jere men? Panjen iki lho. Yo ngono kuwi to. Racing pelek, Pak. Apa pilihannya? Apa ini iki apa ngene? Tekene. Tekene kabeh ini iki nduk. Model ini iki Oh iki ya. iki. Enggak iki. Kok gimana geden ya? Apa njal sakne sore piro ya? Kok cilik iki sikilku. Lah iki piro? Yo pas iki di kasut yo. Pas nduk kasut nduk. Weh. Ya sih. Le, ayo sini oh. Tembas sama jersey yo. Iya ya sini milo dhewe nang. Terus ambil Kak, pilono Kak. Jangan sambil jersey ini. Rada gede. Nesu njaluk kami jersey. Kabeh mamane kon sing biasa mergo sumuk lek jersey. Iki nek cah wedok iki. Cah wedok iki le. Ono selanange tan. Kae lho. Tanah ya.
Lah lho. Ah lho. Iya. Mosok rupane ngono kuwi. Dikasih ke soal. Jersey ya, Dok. Ndek ya. Panane apa sih iso to? Wih, foto kayak gitu. Tapi wis sing cilik. Ya kuwi lho, Pik. Iya. Nah ini aja. Karo apa? Udah nih. Iya, aku pengen pasang. Lepas ada ini kilo. Ya gede. Ini cilik. Mana leh? Enggak coba saudara dalam, Dok. Minyak. Ya gede. Ya leh, Mas ya. Ya gede nasu ya gede. Bismillah. Wis, Dok, ya pulang. Suka baca loro. Wis jajan leh sampean leh. Nah, anak kedua. Hmm? Oh, ini. Anak ini loh. Bos. Delik-delikan ya, Bos. Enggak olah lah. Seneni loh. Ayo lihat. Tinggal baju Rara, tinggal baju. Jatuh. Ya. Langsung di Maret. Di. Kono ayo sono. Iki lah le cari roti le. Dole ini loh. Iki loh. Karo apa? 2 ya. Coklat kabeh ya. Wes karo aku yo. Sing akuane 5 tahun. Oke, gede. Gede cilik le. Aduh, Cilik ke. Ya, yang mana gede. Wes.